hari morti sangkaliman tapi sinabeto ngilo-ngilo lebih nosiku denane ngubar para prabu kula ingkang sowan putraku nggih wong bagus putrane semua kasigit Binayu kanthi karahajan Pratanira awi saking berkah pangestu paduka Karaharja disuwan kula bekti kula katur prabu iya kula sangat pinara wis tak putraku mantu nggih Abimanyu padha becik iswanmu kula kawula nuwingi Kanjeng Hyang Prabu awit kasembut berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang Prabu Abimanyu kono-kono payu kak kala gaira kula inggih Prabu ngestaken dawuh kabyatra semanah kula dadi kula nampi tindalan dawuh paduka Kanjeng Prabu Bayawatri Gatos sing karsa punati Uluk Abimanyu andadekna kawuhanira yawi saka gawaning lakon ing rituwane pinggir Abimanyu arehning ringkih barisan Pandhawa Karana tinelar jengkar kelawan pepundhing Rasari Bit ing Jodhipati Werkudara dalasan ingkang Rama Yayar Jumo tinantang Bandha Yuda marang Kurusetra ingkang Imbangawa iki ngendhela parisaning Pandhawa Uluk Abimanyu ora ana liya ya mung jeneng sira Uluk ingkang wangka sulih ingkang setimbang lawan Sudarmanira Siarajuna lang-langing kriya mangun kanduan rimang lirina tanpa kanit yen tanpa samengkusang Yahutama putraku nderwa bagus angka wijaya pun dawuh Kanjeng Prabu Uluk ora jeneng Punwa animbangi pangandikane ingkang kowe ngamarta nanging pancen mengkono kahanane barisan Pandhawa wektu dene iki mangka barisan iki menyang den sing omateni Pandhita Sukala begawan Durna ora liya mung kepengin bakal ngarah ingkang Prabu Darma Kusuma nadyan iki wonten niki wis pinandhegan dening prajurit Pancala nanging durung mitayani ora jeng Purwa iki maju lawan prajurit Pancala nanging wis pati Abimanyu dina iki sira Uluk ingkang ingsun wisuda minangka sesulih ingkang Rama Kyai Parto ya Yayar Juna inggih Kanjeng Prabu menawi sedaya mekaten ngestaken dawuh paduka malah dinten menika kula nyuwun tambah berkah pangestu mugi kula saged mestu dawuh paduka Kanjeng Prabu Uluk angka wijaya ya pamujining kula muga-muga unggul yudamu ya Abimanyu muga-muga pinaringan Pala Cakra saka unggul yudamu Kanjeng Hyang Prabu Yata nyuwun tambahi berkah pangestu. Ya putra mantu Abimanyu muga-muga lanang juritmu nggih angka wijaya.
Jatrangan ing kalangnya nagar pandamun saratin lanir kekunang surum soratetan adang kasolat ajari kadangipun Kakang Yayi Sumitra wonten timbalan ing adhawu Kakang Mas Yayi persasanipun Kakang Antuk Nugroho Gum awis saka paringing para punden kalamun padunipun Kakang Pinitaya jumeneng dadi senopati makaten Kakang Mas Biyu sedyanipun Kakang dina iki Sakanite Harata ingkang minangka pusiringipun Kakang kejaba jeneng Sira Yayi Sumitra Sira kadang kang banget tak tresnani padha-padha putra Madukara aduh Kakang Mas Semban kula punden kula mangke prateng deladan Kang Mas menapa dipun paringaken ingkang rayi munjuk atur ya sira arep atur apa Gonjang Kanjeng Langit kelap-kelap tantor dari kining tangrori sang mawe kaandrum Kang Mas Abdiman Apa Yayi Sumitra menawi paduka ndaratur kula Kang Mas jejiban luhur menika kula suwun kula kemawon Kang Mas ingkang maguting ngayuda jumeneng dados senopati sampun ngantos paduka Kakang Mas ingkang jengkar sabda apa siati mambengipun Kakang Kang Mas kula inget sira eling sapa kula inget dumateng Kakang Mbok Utari ingkang gergini sepuh Duh Kakang Mas menapa boten wonten prayogipun paduka lenggah kemawon semedi ngeningaken cipta ngiras pantes napakaken punang jabang bayi sepados lairipun pinaringan gangsal Sumitra siadya jumulang karo pun Kakang Sumrupa Kang kandhang lelakon bae uga matur lawan pun Kakang mengkono nanging pun Kakang wis aprastya nadyan para Jawata tumurun mambengi lawan pun Kakang wis dadi tekating pun Kakang dina Abdimanyu kudu ngagiting ayuda minangka sesulik Sudarma rek ning Kanjeng Rama jengkar saka kadaratan sapa kang minangka sesuliya ora liya mung Abdimanyu kula kang saka Ibu Sumitra aja ngantengi aja ngendon-ngendoni lawan pun Kakang yen to pancen kowe wis siaga ayo derek pun Kakang dina iki kandhang lakune kreta sasak apa prajurit inggih nek paripun Kang Mas monggo kula dherekaken Kakang Mas
kagiyat arisan Ngastina. Dupi nyemarapi wujuding kreta ingkang bandang kinusiran kelawan Sumitra. Kanggep kalamunta punika wujuding turangga ingkang nakal. Turangga ngrap saking panjenengan. Awit saking bodhoning usir. Mila tulungan manggaten para prajurit saking berngo. Cekelen jaran kuwi, cekelen jaran kuwi, cekelen jarane kuwi, cekelen jarane kuwi. Sing dolara adalah para prajurit padha kecelik dianggep yen jalan bandang jebul sing mati si Abimanyu sing ngusiri Sumitra padha anak Janaka wis Mundura utanane jempari marat dikarepke dhewe
saring kreta kagiat Brawakasan Raden Abimanyu ingkang wonten jroning pagedhanganing kreta ngelopasi jempari kawan mangsa nanging rikala semana Sang Abimanyu mulat rata mandheg tanpa sabab sigra medal saking pagedhongan kagiat Brawakasan Raden Abimanyu mulat ingkang nganti Sumitra stinging jemparing Janggalira pejah gugur wonten nginggiling turangga Yayi kadangipun Kakang Sumitra keneng apa Sumitra dene Siadi kok dadi Siadi ana luhuring turangga Sumitra Yayi Sumitra kowe keneng apa Sumitra Yayi kadang aduh adiku di Kakang Sumitra ora nyono kalamunta Siadi ndisiki gugur ana madyaning palagan Duhadi budian nadyan sira mung jajating usir nanging Siadi tanpa beda kelawan pun Kakang dene gugur ana madyaning palagan sira gugur pengawak kusuma bangsa Kang Mas Sembah Kang Mas kula sampun boten tiyang nderekaken paduka Kakang Mas Diyon Yayi pun Kakang bisa nampa kanyatanipun Sumitra lamun Siadi mantap ing panca aja nganti puruk sapa takar ing nafsu yodi sing kering lan sing waspada aja nganti kena bigalaning aku Sumitra Kocak rikala semana gugur Sang Bagus Sumitra pangkone Sang Abimanyu sami sakala sigra sinarekaken wonten bak ing kareta sami sakala turangga sigra mundur saking pagaratan kaya den sasmitane lawan Sang Bagus sesarengan kaliyan Sang Abimanyu nyomurtipun artanira ingkang ngraji inggih Sang Abimanyu. Rikala semana sigra nyingklak turangga Tityanira Kyai Cipta Wilaha. Paringane ora ingkang nuwun inggih Risang Arjuna. Amrikala semana dupi Cipta Wilaha sinengkrak arsa ciningklak ing padaratan. Amung peker mogok datang ke Surmajan.
bawa jenengirang jagat nadyan to sira wujuding turangga sira wujuding kewan sikil papat nanging kowe peparingane satriya lingwi sira iku mau peparingane Kanjeng Rama Raden Arjuna kok beda mentawan padatan rikala semono nadyan kowe tak kanthi ngrajang barisan yang musuh nalika durung Bratayuda bisa ngentasi karya Giniya dina iki kowe mogok kowe tansah menginyih nang ora gelem maju menyang palagan tinimbang kowe gawe wirang kowe tak pateni yen pancen kowe tresna Gusti Ayu tinimbang tak tugel gulung kowe becik mati ana paprangan bareng karo aku karo jaran kok mawon. Kurawa kapike kok madang kok. Metu kerja dobel. Ora sumput karo Makarya. Ing atase Abimanyu numpak jaran. Mongko Kurawa sepunake. Kate gedempol, kate biayak, kate pecicil. Srentai darat syukur. Durmo gati labene nyocor syukur. Lah syukur batuke metu anakane. Sing penyonyo. Ya. Iki mengko ora dipaeka nyirakani. Abimanyu numpak dalan Cipta Wilaha. Paringane wong aturane, paringane Saduna. Mongko iki tok kunata baris dan Januna wis angel bakal pecahake. Aku tuh gawe baris cokro duha, teksil langun bunder. Nanging bisa disasah dening Abimanyu. Barisan ngarep bukaan. Dadekno barisan supe tureng Abimanyu arep mlebu.
carita ketoneng kono. Bilaring tarik cakra byuha ingkang selalu bunder keprun dirupa ing ajeng tesih arep dibuka. Dadi baris wangun wulan tumangga ya sinebut supit urek. Datan anggrekta kalamunta siap Bimanyu rikala semana. Wis den adang-adani sarta. Rineka daya kalawan para Kurawa. Sawi sakala sang Abimanyu nyeplung jroning barisan supit urek ing ajeng katutup. Sangaka Wijaya wonten tengah-tengahing baris den rencak para Kurawa grajam kalawan Kurawa. Wong regem jimat ya gimana? Apa? Bejo pengayangan sing anak-anak Angka Wijaya. Ya, nanging wong menawa ya mung karis dina iki mengko ya gimana? Para Kurawa. Para Kurawa. Dina iki ning Abimanyu wis mlebu ana jroning barisan supit urek. Sing maune mengo wis ketutup. Dari dadi barisan cakra byuha bunder meneh nanging Abimanyu timbala tengah. Dina iki rajapen jembaring ayo peparingan karo Prabu Karna. kono bantu mirat Cipta Wiloba Ranyana Cipta Wiloba Wendi Siti Mekeng Pati Cipta Wiloba Nadyanto kuwi mujudake kewan nanging tanpa beda menungsa gedhe labuh labet layak nalika sekawit wetak kanthi gunung tansah beker moga upama bisa tata jalmu kowe wis ngerti lakon kang bakal mbok sandhan iya Cipta Wiloba Nadyanto kepiye wae kowe bakal tak dilari tak golekake dilo Cipta Wiloba
Ucapkan cerita kaya mangkara duka yayah sini pisang Abimanyu eling-eling. Sang Abimanyu kalebet darah Mandura. Eling-eling darah Mandura getah kaya Prabu Baladewa. Karana putranira Dewana Subadra. Subadra kadhange Prabu Baladewa kecih Abimanyu putra Mandura. Sina kegalengan getah riwusnya ingkang kanyi Sumitra gugur semanten ugi tityanira Cipta Wilaha ugi masih pralaya Cigrasa Rahamu ngamuk punggung Suratantaka sang Abimanyu nanging dereng antos mangkah wis kuminan dumawaing cemparing nganti kaya jawah terus mantep ing ngandhanira sang Abimanyu kaya ninajab. Abimanyu mati. Abimanyu mati direncak. Abimanyu mati diajak. Abimanyu mati diajak. Abimanyu mati direncak. Amuk Suramata Jayaprata ayu. Kurawa. Wong nista buden. Wiromah kewani Sundar. Abimanyu ketan jemparikat yang mengkono. Aku ora bakal mundur jangkah. Ayo Kurawa sapa sing kuwangen maju ora mengarep. Para yang siap dimanadyan. Aku wis tatu arang keranjang ora yen kok bakal mundur jangkah. Ayo Amuk Surakarta Jayaprata trajangan krindane Abimanyu. Carita kaya mangkono rikala semana sang Abimanyu nadyan dereng dipunjing sirna. Naksih sesumbar sang Abimanyu nanging bawane kathahing ludira, kathahing rah ingkang mijil saking sarira. Nganti mersing kabaratan danguning dangu kekalan daya kekiyatan sang Abimanyu. Awit kathahing rah ingkang mijil saking sarira. Nadyan makatemno naksih brangkang sang Abimanyu ciptane nadyan to mati kepi kautaman ucap nedenge sang Abimanyu wis nandhang kanin pratanira putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara ingkang manguwuh kali kalawan sang Abimanyu.
menungso kowe. Kematian kowe saiki nyu. Andene kok ora. Aku biyen Abi Siti Sendari iki biyen jane ra pacar. Mergo mbok rebut. Terus dadi bojomu kuwi. Apa kowe ora njo rabi nek ora rebut karo pacare liyan? Mestine yo pilih kowe nek aku wong bagus kowe. Ayo, saiki nek lakon kok ngene iki, yo piye kowe? Njur kowe arep ngopo? Wujudmu wis gilani. Ora bakal kowe urip. Delokas kowe matek iya bokone yo. Bojomu loro rondo kabeh sing kepek aku. Kok iki rondo loro mongko montok. Upama kowe ora mati yo malah gilani. Wong awakmu cepat-cepat panas ora kae. Ora kepiye kuwi? Malah gilani. Kang Mas Lesmono. Cek urip ta kowe? Kula aturi kundur kemawon. Sampun ngantos patako wonten paprangan. Menawi ningali irining getih, ningali wujuding bangke. Mangke dalu minggah tampa mboten saged sari. Monggo kundur kemawon, Gus. Iya tampa men. Ketok-ketok bojomu kuwi nek aku piye ta? Yo Pak yo kae tawane-tanekke wong arep de bojo ayu ta. Yo kok ngene iki. Oh ala nyunyu. Dapurmu delokan ndang ngutare kok. Kakian rembug. Wis saiki kan njaluk apa? Ngomong tak turuti. Kan njaluk apa? Ngombe sing seger, mangan sing enak. Nembung ngomong karo aku. Nek kowe nek bar mangan enak, bar ngombe seger, terus kowe bakale tak pateni sisan nek ora mati-mati. Sebab rayange to matimu. Kowe ngomong njaluk apa? Mangan. Mboten Kang Mas. Lah terus kowe njaluk apa? Ngombe? Mboten. Lah terus kowe njaluk apa? Menawi dipun keparengaken Kang Mas Rene Paduka menika kadang kula sepuh. Ya. Terus panjenenganipun Kang Mas Lesmono badhe kula titipi garwa kula kekalih. Lah iya apik-apikan ate ngono ta. Terus Kang Mas sak pengker kula titip garwa kula kekalih sampun ngantos dipun siya-siya. Enggak. Kata tersani ngukuli kowe tersani ingkang kaping kalipun pun titip anak kula ingkang dereng lair kula sumanggaken Kang Mas nek lair tak tipes ora murung sok nek gedhe ora bakal ngajeni karo aku lha wong sok nek gedhe mesti pinter wong anakku laku kok petruk ya ingkang pungkasan Kang Mas kula panjenengan rangkul kula badhe ngaturaken sungkem ya tenane saestu Kang Mas. Oh ya, ini harus tak rangkul. Inggih Kang Mas. Ya. Ya abot-abot aku mbok lungsuri bojomu.
Rangkul karo musuh ya ora apa-apa to, Le. Tak rangkul. Kuwi pancen penjaluk-penjaluk sing sepele tur kuwi luhur. Nah, nek kowe ya wis kena tenan yen bojomu dadi bojomu randamu takek. Kula sampun liya Kang. Ya, tak dongak-dongake Abimanyu, muga-muga kesasar bayu aja nang Sutarga kowe nang neraka jahanam. Tak rangkul ya, Gus. Aja mati aku ya. Ayo ya. Ayo ya. Bawono sukertaning dulu sing mati kuwi dhisik Kakang Lesmana ora nglakon kowe ngalap arandane Abimanyu sing kelambrangan sukma ning neraka jahanam ora yo mung diapuran kene-kene anak Cendala. Ayo sapa sing bakal mbirani Pati Lesmana Mandra parah itu kabeh dhewe. Kamu cicahe tetap iki mate karo Semana Mandra Kuma waspada olehno mrimatmu iki satriya sing duya satriya Banakeli Raden Jayadrata aku bakal nguntake dari marang neraka jahanam tanpa gadang pecah kasmu sumbar Rendo pumiko jing maldo kuntur ketuk Umokan tolari lumentak nyukumambang Amuk Surabrata dia meroto Rak-rakon remuk sirahmu Raja apa bedo waspada lo Abimanyu mudari najam prihatin lan padha mijil Tudatan makarya sekang paringamekan Gusti kula ngrinu sak tekan sumawur gantir melati Kathahipun Kakang Yayangkung Jayayali ora nyono kalamun posiati gugur mangdaning palagan Angka Wijaya ora nyono yayi dene kanthi kaya mengko wujuding punarpan aduh para pepunden ketiwasan
Sura kaya to mangkono gugur mengalak kusuma bangsa Raden Abimanyu. Aman Suritarya sing ajeng. Raden Arya Werku Darmiwah Raden Janaka ingkang nantang perang. Wonten imbang rel Tegal Kurusetra papan ingkang ngrumpil. Iring-iringan sarta ing mriku wonten bak sing jerone tanpa langenan. Padah curi ingkang lancip persasat kaya ngajak bilai. Kamuri kala semono sang garda katimah Warsaya Nedya maeka karo Raden Arya Werku Darmiwah Raden Janaka. Sumbar dendo bumi kunjing maldo kuntur ketuk mokang colori diluminta penyuku ngambang Yayi Warsaya kula ten dawuh Koko Prabu iki mengko yen ora dipaeka kangelan Raden Werku karo Janaka kebalipun sak cedhaking iring-iringan iki ra ana mbak sing jerone tanpa wangenan. Iki etan kulon iki ana gunung cilik-cilik tengahe kuwi mbel. Nah iki mengko awake dhewe ana kulon ning gunung cilik iki mengko disumbari. Sebab Werkudara karo Janaka ora tau mulak menantang. Ayo iki kok bareng-bareng disumbari nampo yen to Werkudara Janaka iki wis mencolot arep dakah kakak karo Siati. Enggal-enggal ditolong iki jaman. Kuwi dhewe bakal tiba tempur kangen mbel. Makaten. Yo, suwi kan Mas. Ngalani ngajurik kong ngaguru gongso tetek kaya bunula hei Werkudara yen pancen kowe satriya prawira ayo tuntutana Prabu Gedhapati tak enteni ana kula ning gunung cilik iki ayo Werkudara ayo Janaka iki mungsuh Warsaya yen pancen satriya kuwi jare kowe duwe kasekten ayo tuntut ana aku
Tuntutan aku. Wah, aja subar. Pundi kang Mas wah dipaito kang musuh ora ngerti jebul kene nek kembel jerone ora jamak kados pundi kang Mas kula sampun boten saged ngrawat menawi kula kangge malah saya lebet wis saiki kula wae kowe acik ajone pundak ngene mangke paduka kang Mas menawi ngantos ambles kabeh bocat Arya Wiben. Wis mati opo daku. Paraten Kang Mas yo. Mati sing gerak lawi. Inggih Kang Mas. Ayo Sabato. Sabato Kudara. Kruget nggon bak. Bicara kamu kowe. Wong sok ngerti yen tak pae kok. Ayo Janaka. Arep apa yen ngono kuwi? Ayo. Arsat Sabato. Kok Prabu. Ye. Kok dipun tibani gaman saking inggih mawon yo. Jadi. Kinaryo lalani Raden Werkudara angin pinter ngendhani sang bagus kedadak waktu gerak foto wonten pugelan kajeng pun balangaken saya kathah ingkang